Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo bangun desa bolo. Ya, bareng-bareng desane dibangun. Rakyat ayam tentrem. Atur salam nggih saking Panjenengan Mas Tejo nggih dipun aturaken teman-teman panjenengan bolo-bolo sing no juruk nggih spesial kanggo Pak Leku Pak Endang nggih Pak Endang Pak Lie Mas Tejo Ayatesa sing mendengarkan Pak Endang Pak Lie Mas Tarjo samarengnya asal salam sedaya keluarga wonten Juruk Nun. Supaya makmur nyambut gawe sing penting asal gunane aja malas mundak apa ayo sing giat yen pengen urip kang mulya ngentut ayo nakal desa supaya makmur paiten yo ayo paiten ngentut begawe sing penting hasil gunane aja malas Bangga apa ya to yen pengen urip kang mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur nyambut gawe